Iya Mbak Mimin Mbak Apri katuran jumeneng teduk teduk. Monggo jumeneng mriki. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Yu. Sugeng enjing Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagus. Sampun istirahat nggih. Sampun diapri pun sesentek alah selop. Sawe jenengan perang we kok wis entek pirang ler iki mau. Ya soken no. Aku yo aku ora ngilikke yo pirang ngilikke nek ngilikke aku salah mung ngelingake. Ora nyelake. Ya jenenge pesindihan sing didol swara. Nek bacutan-bacut ngene iki ya leses dikurangi karo aja klina mangan barang sing peliket. Peliket. Aja dipisah, peliket. Masih kayak ibaratnya kayak sayur Jepang, kira ana tlutuwe. Nongkok ya ana tlutuwe. Bukan tidak boleh tapi dikurangi. Pomoses biasanya sedina sak bungkus ya iki separuh wae ngono kuwi. Mbak Apri napa demen to sing peliket-peliket? Oh, di Apri niku mah ketoke awis konten ning malah medeni kok nek. Sing bertlutuh niku eco emang. Telutuh. Napa sampun nyicipi es krime Sokibul Kajat? Alhamdulillah menika wau dereng. Lah kamu wis kepengen ning ketoke kok digawani kok ketoke lho. Nggih. Iya. Aja kuwatir wong juragan kok. Nyatanipun Busa Biatun menika ugi asring tindak Klaten. Lho nggih to. Komunitasipun pedagang es krim menika. Es krim menika lho. Kula malah nembe mireng niki nek kulino teng Klaten. Nggih. Sing Klaten niku Mbak Mimine napa Mbak Aprine napa sedaya? Sedanten. Klatene pundi kula nggih sering mriko lho. Menika nek Nglawilik menika areng-areng Merapi, Karangnongko, Kecamatan Karangnongko, kula Kecamatan Ngawen. Ngawen nggih. Wonten nggih, ngawen nggih. Wonten. Ngawen kula Karangnongko. Iya, Karangnongko. Nggih kapan-kapan menawi senggang kula tak dolan. Saestu lho nggih. nggih. Kepengin mangertos Mbak Mimin nek lugasan niku kados pundi to? Nggih tetep cantik kok kula tanpa polesan mawon pun madel kula alami. Nek di April ora ketungkul dandani rai nganti lali dandani ati. Nek kula iki dandani ati ning pasuryane tetep berseri piye carane ngoten lho nek sekolah tetep cantik nggih nek lugasan tetep cantik nggih. Tetep cantik napa wong kula pas buka TikTok iki nate liwat teng TikTok kula kaya piye Mbak Mimin nek juwi grang karo gluwethek karo udut ngono. Sarungan seporotan. Ngono yo mentolo lab. Jan tenan. Matur sembah nuwun ingkang tasih wungon wonten sesi gara-gara. Pancinipun rega-rega rasa. Nah, rogoh rasane ya, Jes. Ampun rogoh liyane lho, no. Rasane. Ngaten niki kula berkolaborasi oleh panjenengan ngaten niki HP teng Crentel ngaten niki pun benjing pun dadi konten lho. Konten luar biasa. Terus judulnya rada dilebih-lebihne. Dalang Akbar ternyata suka ngono kuwi. Dalang Akbar ternyata Dalang Akbar selepas dari dia sekarang suka. Oh, ngono kuwi, wis golongane ngono kuwi iblis tenan. Karena sok gak bisa berpikir jernih. Ayo niki dengan salam-salam mboten. Kagem niki sing kan live streaming jugaan nggih. Yang mirsani bukan hanya yang di nggih to? Nggih. Salam kagem sedaya penggemar wayang kulit Ki Akbar Syahalam. Astabrata lan sedaya pandhemen seni kemawon ingkang adiluhung kang sae menika monggo tetep dijagi ketentreman. Seni menika indah. Jadi nek sok dileboni wong-wong sing pengen apa paribasan ngrusak dengan pancatan wong seni mesake wong seni sing wis bener-bener berbuat. Leres. Saiki rak zamane digital to, Le. Dadi nek dhisik ki mulutmu adalah harimaumu. Nek saiki rak driji. Lah, nek dhisik sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung, saiki isih ana jari menika. Ngetike gampang. Ning nyon sewu ke tuna rugine kok ora difikirkan. Efek kedepannya seperti apa? Iki sing merugikan kita omong ketikan jari pernikahan monggo hati-hati kita harus bijak bermedia sosial. Kanca-kanca penggemar Mbak Mimin Mbak Apri apa? Enek komunitasnya namanya apa? Sukipan Fans Club. Sukipan. Sukimen Panut Fans Club. Sangat Sukipan. Dan Miki kalau begini Sukipan ya juara 2 tingkat nasional campur sari ya. Ya.
kita juga punya campur sari loh. Ning kula mboten nyanyi. Nek aku nyanyi ora tok juara nopo. Campur sarine nopo? Susukipan. Nggih. Mbok menawi niki napa niki mbok pengen magang sing ibot iki teng campur sari jenengan. Napa jenengan bungkus niku operator son kula. Ah mangke gur diuntar-untir ae no. Nah kalau niku kian. Ya karo sing durung anu ya. Sing dereng dikancani Mbak Seli. Mbak Seli kang saking Pasuruan nggih menika. Betul ya. Ya nak Kutha sing kena dikongkon ya Le. Pasuruan. Niki potensi banget lho Mbak Seli niki. Menika gagrak wetanan jos menika. Semangat lho. Tasih ngangsuk karo wonten Malang iki. Ya nak ini. Asline Pasuruan, kuliahe teng Malang. Tur energik sine-sine menika energik lho. Dadi kudu tujuan duwe apa ya ibaratnya stempel. Oh nek Mbak Apri kae jogatane luwes. Oh nek Mbak Min kae pamane cerewet, pamane jenengan kudu duwe stempel apa sakniki niku sinden sae kathah ning sing berkarakter niku. Lah dadi duwe ciri khas apa sing jenengan yang paling tahu penjenengan piyambak. Mas Akbar mengarahkan, memberikan wadah, penjenengan tetep penjenengan sing paling pirsa. Tapi jeneng pun mulai niki potensine pun mulai ketinggal. Nek dereng pirsa terus dikorek-korek. Napa kula ngewangi ngorek? Nggih mboten napa-napa lho. Kula niku nggih bodoh dikorek-korek ngoten. Sini deh. Botoh dikorek-korek lho, Jas. Logate iki lho, Jas, sing marake dadi jeneng. Botoh. Botoh dikorek-korek. Mene. Nggih, selamat pagi Mbak Mimin, Mbak Apri. Selamat pagi, Wong Ayu. Jenengan kok cantik-cantik banget gitu, kenapa sih? Diragati, Nak. Oh. Dadi ayo kaya ngono nek diragati bojone dianiaya batine ya tetep dadi elek. Tidak terlalu cantik ning diopeni, digedhekke atine, disayangi dadi lan menarik. Oh, jenengan saged Ngoten ayu lho, cantik Mas. ngaten niki anu nggih diragati nggih. Diragati direksa badanipun. Biasane mergo nek ngaten iki biasane malah ngragati. Kula mboten. Oh, mboten nggih. Diragati mau niku anu enten doktere ki Mbak kok. Doktere niku teng pet shop dadi Kirik lho, Pri. Mbak Mimin niki wanita independen. Oh, nggih. Jangan bergantung sama manusia. Aku ndak gelo. Kuotes pagi ini nggih. wong wedok ki kudu apa jenenge sing tangguh. Sing Contone tangguh. Bu Sobiatun. Kudu menentukan masa depannya sendiri. Nggak ada usaha piyambak luar biasa Kudu loh. militan dalam situasi apapun kudu militan, Militan. artinya tangguh dalam artian situasi apapun. Ojo gampang lupro. Nah, siap. Ngaturaken ngatur apa apa, Mayu? Dik? Anu, sing musik ya. Oh, ngoten. Ben polah iki, ben polah. Oke. Kula niku lho padahal lho lemah lembut. Nah, yo, sewengi iki mung 12 to kamu. Kowe dipenake nduk dina iki. Lagunya apa sayang? Dikasih bukit berbunga boleh? Boleh. Oke. Bukit berbunga. Sing ngetipung ket mau urung nyambut gawe. Nah, apa wis ngantuk sampean Mas? Dorong. Biasane sing operator son niku yameten niku pun turu lho, Pak. Loh, Gandeng bintang tamune Mbak Mim ini koyo. Ya ampun. Kaya kula hamane kok diarti Lah, nggih. diuntal-untal ngono ya kan. Kaya diuntal Malang. Dasare Deni Coknan. Jadi conan wae to. wong biasane ditinggal kok saiki mau welek sampean niku Mas. Lah iya. Nggih, tenan kok. Berarti ada energi positif dari saya. Iya. Oh, ternyata ini. Nah, jadi seneng. Jenengan apa Mbak Apri? Nika kalih kula nu. Oh, Apri ger menang ayu, kula menang gemati. Menang gemati. Aku tak karo lek Heru wae. Nah, cocok. Ini so rebutan. Yo, bukit berbunga ya. Nggih, Yo, monggo. monggo Mas Riz. Yo. Yo dong uyah-uyah sik yo. Yo! Iya! Iya! Luar biasa. Polahe Jan. Polahe jan ngungkulinan. Ayo tenan. Ngoten niku Mbak, napa kula mboten direkrut derek grupe? Lah kowe wedok asli kok. Lho, berarti campur sari jenengan niku mosok anggotane. Mboten. Nah, Jenengan niku kok. Lha mbok menawa. Lah kok ditakon. Ning paguyuban ngeten niku sing direkrut kita ada sendiri namanya. Oh gitu? Namanya Kusumo Ratri. Kusumo Ratri luar biasa loh Kusuma Mas. itu bunga, ratri itu malam. Nah, Bunga malam. bunga malam. Kados nek sragen tersedap malam ngoten niku. Nek niki jogete apik mboten anu kok Mbak Tur. Juru saya itu musik dan tari. Oh, Di Malang. Nah, mula jogete wah jan sok bejane sing duwe bojo. Dah polahe sok ben ya. Kowe ya apik ya, Lek. Ya, aku ya Lah apik. jurusanmu nganjuk caruban
ngono. Malah bis. Duduk, duduk, duduk. Nggih, matur nuwun. Iya. Iya, Oh, upama Allah. pesek gelem ngono kuwi ndah wis. Napa? Sebelum apa-apa anu, ya bertiga langsung. Dik Jopika. Ayo Pika, Sinta, Beatriza. Yo, Petrisa jenenge agak api ya. Nak. Petrisa. Ya, ya, ya. Ayo nak. Nih, kurang nyindeni ya jenenge ya Beatriza. Kon- Lah nggih. Kurang nyindeni, genti, genti. Ganti sinten? Senuk bahasa Jawa. Senuk, ngono dadi nek nyeluk iso bojone ngono senuk. Nu. Senukku. Ngono. Lah dhisik lek men iku jenenge Udu Mimin. Kudu. Apa kuwi? Jenenge Sente. Terus mbokne diwalek mergane mbokne niku nek nyeluk elek. Ayo teh ngono. Malah. Sente. Heeh. Sinte were. Lagune apa? Ayo bertiga apa ayo, tak beri kemenangan. Ya, Heeh. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wijaya. Akhirnya meh nglagokne kuwi mau Kusuma Ratri kemana. Kusuma Wijaya. Aa. Aa Tris. Ayo, jan luar biasa. Lho gayane guyune banter sing operator lho caper wae aku. Lah yo kok sing operator anu napa jenis son kok Mbak Min kok yo ndek micet yo ora ndek micet kok kok ndek micet bareng. Iki yo Kok delek. aja mbok padakne kabeh Lah yo ngono to. iki mau kenyang aku pira wae sebab aku ndek micet langsung Mas, kok yo. tak kandhani. Mbak amu apa ngono yo. Nek ning nggon aplikasi ijo nek jenenge Ajeng Puspa, aja mbok tanggepi kuwi lek min. Ajeng Puspa. Ajeng bos, Pak. Mbok apa ini ra gawe jeneng abang yo mbok. Bayar di tempat. Ora 200 meter. 200 bayar di tempat. Yo, Ayo Abang. apa ki mau? Oh, Kusuma Kusuma Wijaya. Luar biasa. Terima kasih. Kusuma Wijaya. Sampun. Nah, saiki anu buat penutup Mbak Mimin dan Apri. Wis bebas, Mbak. Napa, Mbak? Ayo. Lagune apa, Nak? Nyanyi apa, Lek? Iya. Manis liramu nak ya dangdut. Perpisahan. Oh iya. Laki sing keri-keri aku ya ora mudhun kok apre nalare tekan. Lah ya muni keri semua. Kayak wasis kok lanyah men. Keri. Kok sogok keri iki. Apa aku? Iso Rumangsaku baik nek ngono lho. rumangsaku lara iki kok. Apa? Pak, saya esok saya horor. Nah iya, Sam. Apa Lek sing duet pe dadi lanang? Anu. Apa? Ane lho, katresnan sejati ya. Oh iya. Bedah. Sip iki. Jas kapas. Maksudnya cintane tertinggal ning Astabrata. So nek gambuh rasane ana sing pareng nimbali rak saged nyawiji malih kalian kanca-kanca Astabrata. Amin. Yo, katosan Mbak sing sejati. do semangat. Semangat niku ngefan lho. Mas Ibran niku sing demung kalih Mbak Apri niku jan semangat tenan. Lah, Oh, iya. lah kok nek ngefan karo aku jenenge nyawang aku kok ket mau gen nyawang HP gek apa ketoprak Jepang, Mas. Ketoprak Cina. Ngono kuwi anu apa kuwi suarane volumene rindikno. Rindikno. Nonton ya ora apa-apa, HP-HP-ne dhewe. Yo, katosan sejati bersama duo apa ya duo apa lagi? Duo sinden. Duo sinden. Duo sinden Klaten. Oh, Mbak Mimin dan Mbak Apri dateng sawetawis luhuran. anggenipun paring ngelipur. Semonggo kata-kata penutup slogan-slogannya dikeluarkan. J. J sembah nuwun kagem Ibu Sobiatus kalian keluarga. Mugi-mugi sansaya ngrembaka usahanipun. Amin ya rabbal alamin. Adik ingkang dipun kitanaken Dados putra sing soleh. Amin. Amin. Nah, Sampai bermanfaat buat banyak orang. mugi-mugi selamat sing nanggap, Selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Matur nuwun. Mas Aku Akbar. tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. J, mugi lancar ngantos tancap kaya. Amin ya rabbal alamin. Nggih, yo nutuke lakon. Ya coba kaya ngapa bareng lakon. Sikro kang pola tuminggal.
tansah marpamoring suksma sinuksmaya winahya ing hasepi sinimpen telenging kalebu ing sepi lir asepasamud ingkang wonten madyaning wana Mandalasara awit alas Mandalasara wis kondhang dadya papan pengalapan jalma mara jalma mati papane jim setan priprayangan engklek-engklek balung tandak parandene ana titaing Gusti ingkang mapan ana kono patrap semedi malah dieneng nenggih sang calon Ratu Yawastina risang parikesit ya sang paripurna Tetegi Ayoga Brata mandeng pucuking grana anut marang giwaning kekayun kayungyon angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip-urip sajroning pati lip layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati risang parikesit nafsu patang perkara wis biningkas amung sajuga ingkang sinidikara memintaning ngarasaning Gusti ingkang ngakarya jagat saking ketebian arisang Raden Dursa Subala nyaut arsa malawasa dian paripurna tansah marpamoring suksma sinuksmaya winahya ing hasepi sinimpen telenging kalebu ing ya jagat Dewa Bathara asisaning Bathara jagat nalikaning parikesit ya paripurna Tetegi Ayoga Brata mapan ana madyaning Mandalasara iki ana pawongan kang wani mrawasa marang aku kowe sapa putu Raden Dursasana anak Raden Dursala Dursa Subala kowe ora pangling parikesit calon Ratu Yawastina pancen bener apa sediamu kepengin amrawasa parikesit kowe calon Ratu Yawastina aku tedak turune Kurawa sing pengin mulya kuwi ora mung kowe aku ya pengin mulya aku kepengin ngrebut baline negaraku negara Yawastina aku pinilih dadi ratu mapan ana negara Yawastina dudu saka karepku dhewe nanging saka pirembukaning para pinisepuh kang sarta para pepundhen mbuh ora idep ing kene marganing patimu kowe parikesit
Ya. Pandita Karya Wangsit pindha gombang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone ing sareng kula tanding yuda kaliyan tiyang ingkang hamrawasa dumateng jasad kula punika wonten sawijining brahmana ingkang mrepeki dumateng parikesit paduka sinten panemban Yuwang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nderek tepung anggladi wanuh ya Raden Parikesit ya Raden Paripurna panjenengan ingsun pandhita kleyang kabur kanginan dene peparapku Begawan Kuntadi. Begawan Kuntadi pancen bener. Lalajeng kagungan sedya ingkang pundi dene jengandika Begawan Kuntadi amrepeki dumateng jasad kula. Mangkene ya Parikesit saka wantring tapa bratamu anggonmu kepengin duweni gegayuhan ngupadi sangu kinarya gegebengan anggonmu bakal jumeneng dadi Nalendra mimpin kendho kencenging pemerintahan negara Yawastina iki wis titi wancine panjenengan ingsun mung dadi lelantaran panjenengan ingsun mung dadi lelantaran ya kuwi bakal paring kawruh babakan kanarendran kawruh babakan wong kang bakal nyekel abang ijo banger bacining paprintahan iki bisa kanggo kinarya anggone Parikesit besok wis kawisuda jumeneng Nalendra mapan ana negaramu negara Yawastina. Waduh ngaturaken agenging panuwun panemban selak nata raos sing manah kula daya-daya kepengin uninga kados pundi kawruh ingkang badhe paduka babaraken rada maju lungguhmu ya Parikesit. Riris harta palawanu ting ranu Gresik karsa mirat bene gayun manis ira Gusti ronging piwulang
utawa kawruh kanggo wong kang jumeneng pangarsa sinebut Astabrata. Saka tembung asta kuwi 8, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekase 8 perkara, ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, Bumi, Geni, Samudra lan Maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipating panas nanging uga dadi sarana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalendra kudu netepi watake srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Angka 2 Candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madhanging pepeteng, tun watake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi watake rembulan. Pimpinan kudu aweh pepadang marang kawulane ingkang nedeng nandang pepeteng. Angka 3 Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi papasren wanci bengi. Lakune dadi panegneraning mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa tuntunan. Sakateng tindak ora kena singlar saka hambeking kautaman. Angka 4 Himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujute wae wis gawe giris kang padha tumingal. Dene pakartine gawe penguripan sakehing tetukulan nanging uga dadi pangrasuking dumadi. Mangkono uga sipating pemimpin kudu netepi watake mendung. Yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nindakake singit-wingit ya mung dumawahing pangandika tansah angegungna para marta. Angka 5 Maruta utawa angin. Angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar. Nadyan papan kang ndelik lan rungsit kabeh padha kawratam dening angin. Semono uga pemimpin kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepelekake perkara kang gedhe lan kang cilik. Sarta sang nata nindakna tumindak anamur kawula ing pamrih bisa ngawruhi kahanan ingkang nyata. Sabanjure ngangka 6 Dahana utawa geni. Geni kuwi watake panas mbrasta sapa wae kang sesenggolan. Rehne Nalendra mono kang ngecake angger-anggering praja, mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang kelawan kaluputane. Sabanjure angka 7 Samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar. Semono uga jumeneng nata kudu niru watake samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot. Sarta ora kena gething keburu sengit kelawan sawiji-wiji. Angka pungkasan angka 8 ya kuwi Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng ratu kudu bisa netepi watake bumi, demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeking para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ngucape hambek wadul, ora mokal wong sak praja bakale amarsudi mring kasusilan. Satemah negara kang kaya mangkono kena den arani kuncara, Raden. Wis parikesit tak kira wis cukup ngelmu utawa kawruh babakan kaprajan iki tindakno tuladen ya kuwi babakan 8 perkara kang sinebut Astabrata kinarya. Gegebengan kinarya pepakem anggonmu nyekel bawat perintahan negara Ngastina